Terus karena penganten sing ngantuk bae penganten tangi penganten. Kanggo Kang Cakra, Kang Rambo, KPN ngajan kudu bisa lepaskan cinta karena wong sing gerem wis gawe atin jerem. Kanggo Kangru sing duwe andal dawa. Kangru je satrik. Najan demen kudu bisa ngepaskan cinta karena wong sing tegenggem wis gawe ati jerem wis kejem atega ninggalaken asik aku sampe wes weh wong tenda mini lala buciku mini kanggo Kang Rudi anjay mamet Dede Raya sintek sayang Dede Raya wis digawaning langgarangan Dede Raya sing ngambung fotone kapan diarep kawine wong sejen sing diambung pipine. Terus kalau ayah Rizky Dede Raya singa duwe Taiwan wis tega gawe lara janji arepan kawinan nyatane dianggap selingkuhan wong sejen singa dianggap sepeniran kanggo Kang Cakra Kang Rambo najan demen kudu bisa bos akare ngukapaken cinta bos akare najan demen nguntek cendrem sing gawe ati jarem wis tegel tega ninggalak anjay weh Kang Catrik deluk bae oke jos Dede Raya iki Dede Raya bos akare wong asing tak puja bos akare wis tega gawe lara janji arepan kawinan nyatane sekian pegatan wis tegel yen jadi tamu undangan Sampai yuk Noklina Catrik bilang Noklina Catrik Noklina wong asing tak puja wis tega gawe lara janji arepan kawinan
jadi undangan. Nok Pina najan teman Nok Pina ngungkap cinta bosa kare ya bosa kare wis tegal lega ninggalakan Nok Lina. Woi, Nok Lina serku ya. Nok Lina ya. Ayo Nok Lina ya. Ayo. Nok Lina serku. Nok Lina. Nok Lina ada kembaran soalnya bang, kembaran ya. Nok Lina terus alah wong asing tak puja wis gawe laran Nok Lina janji arepan kawinan nyatane tamu undangan wong sejen yang sing jadi pelampiasan demi Allah. Nok Lina dikit dong ya Lina ya Nok Lina Woi, Nok Lina goblok. Nok Lina uang asing tak puja sekian kaya cemara bosakare janji arepan kawinan bosakare arepan jejer loroan bosakare wong sejen sing ditulis ning undangan bosakare najan rasa aku udah bisa abdi pernah di bebodo wajan dede raya wis apa ke sapa jemang ada wong bodoh kasih kono